Aku ing gumune. Nyapa? Iki sinden po tikus. Kok sih takut? Kok ya ora iso bedakne? Ya nek seragammu sindene mu pencilakan ngene iki ta. Loh Mas, aku kan yo njumbuhke musike to. Heeh. Ya ta. Wah, nyamleng tenan di joget yo. Ya, piye kabare Yem? Kok Yem lho? Pak. Alhamdulillah Cik Edan, Mas. Cik Edan ora apa-apa ngidan golek duit tok, Nduk. Iya ya, Mas. Aku seneng banget lho. Gusti Allah nyuwun pangapura. Lah ngapa lho Mas, aku yo wis dandan ayu, pakaianku yo demes. Lah. Ngapa? Bangatan sing gelem ngepek kowe kuwi kok. Lah ngapa? Lah kok codot kok ngene lemu. Ala kowe kok siwur. Ya lho salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Pak. Sekecakaken nggih. Ngapa lo Mas? Iki apa to iki? Niku gudir. Gudir. Tahu tahu bacem no. Kocelok iki kaya ngono tau. Kocelokmu kuwi. Ya nyanyi bawa dhewe. Wis wong loro kok masak. Dik. Bulek. Lek. Kocelok nggih. Kok nyumbang? Kowe kok ngurusi wong nyumbang. Wah. Ayo wong loro bawa slendro. Wae. Wong loro, pelakane men. Aku capek. Ora apa-apa, jare batimu akeh. Badi cengelmu ya. Sing ngomong kowe dhewe mah. Bawa dhewe. Mah, ra iso. Mah. Slendro songo, Mas. Ya. Mati. Wah, suarane elok banget. Urung. Urung. Wong loro ya, Mas. Kowe dhewe kok. Mah, aku ra iso. Ya wis ora usah bawa nekmu. Pelak enem mawon, Mas. Numpak tikus ya. Terus ndang. Wah, elok tenan. Dene. Sinden kok elok men. Sinden murah. Slendro sanga nggih. Dembeni mesti. Sinebut Pak apa teman asyarnya kan bawa sis nilai trekmu gua apa? Melindes wikwi tau kaya ya aja lawan sone api bet bu iki aku sih. Aku roh sinden. Ngapa? Ngangkat ngene iki wulune kelek ra dicukur. Iki senine nang kene iki lho, Mas. Lah kok jebobok kok ngono. Yo, nah tutuke. Jenengan sik. Mas nganu sapa? Penggeronge Balisa. Mas Kenyok. Jane aku yo pengen tapi dijaluk karo pimpinane campur sari ra apa-apa. Ngaten, yo. Monggo Mas. Yo, pimpinane. Sing endi to? Oh, sing iki to. Sriuning mustika tuban. Wis campur sari. Iki nyuwara. Apik to? Wah, kaya wong arep meticil kaya. Mulane aku angkon pimpinane soalnya aku wingi bawa iki kliru e kok ngarep piye jinembut panan aku sinebut putra Kanjeng Sira lawe lah nek kene iki aku iso apa? Lho, nyandi iki. Ayo. Ayo. Nyolong kuwi kok. Eh, kakek arep nguyuh. Oh, nguyuh tak kerap nyolong.
Mas sing kagungan kersa niki nggih. Tak salaman ya, Mas. Nggih. Pak, Ibu matur sampun ditimbali. Usahanipun napa? Saestu nggih mugi napa usahanipun lancar nggih, Pak. Amin, matur nuwun. Pun tetak le. Prise ndek napa, Nget? Pun res dereng. Sampun, pun mari. Oh, garing gedheke, Mas. Kok gedheke to? Maksudnya gedek ke ki ditanggap ke campur sari sound system. Oh no, tak kira kok gedek ke mengguni Pak Irung gede. Mangga Mas. Oh disuan singgirang, angge. Nyuan pangapunten Bos Rudi. Ih mangga mangga. Tintingannya Mbah Mol. Teruk Pak. Hei. Apa ki? Mas Kojak, iki piye? Cakepane udu kuwi. Aku ya nggumun kok iso truk ya apa. Kuwi nggonku ya. Kowe. Ku namo duwi. Duk prangkung. Pun-pun monggo Mas Rudi. Kasumanggaaken kleru meneh kok. Duk prangkung pojono. Jebles Bu Sunyahni. Wah, Sunyahni sapa, Mas? Sing ngrungokke kok prapatan gemolong ngono. Tan wurung srihuning wis rame. Kukur. Kukur. Dadi usumaning bangsa. Aku mesake wong golek duit. Ngapa? Dilewok golek duit tak ya, Nduk. Ya sing sabar. Cangkemku ngene to. Aku saiki arep dadi MC meneh. Lah ngopo? Mediku nek ra payu, iki aku ancang-ancang arep dadi tukang pijet. Dadi tukang pijet Mas. Wah, elok Mas. Tonggoku nek wong awake gedhe tukang pijet ngiri margo telu mijeti ra krasa. Tak pijeti lho. Ora nganti setengah menit krasa. Wah, elok. Piye Mas? Piye? Tak pijet mripate ngene iki. Kocok. Kocok to. Lah sing penting krasa kok. Tak planet ya modar PC ora kowe aku niku. Kowe dijotosi no. Ora. Lah kok iso ora? Ngapa gorek sak lere kepidak. Ora. Weh, kok ra urip? Ora urip mbok idak to kowe. Nggih, nyanyi ya Mas nembang. Bismillahirrahmanirrahim. Ali-ali mawon. Ngakemo Oh.
Ngapa meh? Sidin kok pecicilan blek. Sujune kok ora duwe. Upama duwe rak mah nyampluk raine dhewe lek. Aku kan moke minimalis, Mas. Minimalis. Mak plok semaput. Ora ngono. Aku kan menjiwai. Tabuhane mau tulung agungan. Ah, bacut kene. Bacut kene meneh. Nyuwun purwo dadinan, Mas. Bar niki. Purwo dadinan. Wis rampung. Pilihan sudonen. Gak apa-apa, Mas. Mas cementel lek mbok ngono ya goglok meneh kok e. Gak apa-apa, Mas. Kusik to. Mas tak omong ya. Sampeyan nerokke aku tak sawang komburi, Mas. Pintok do bolen. Apa ya? Bojoku yo tau tak kon ngene iki joget jaipong malah plok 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 plok. Lah kon ape yo, Mbak ya ape. Malah keplok. Saiki sound sistemnya kok ngendi, Mas? Alfa sound system. Luar biasa elok, Mas. Iki sing nyekel Cak Kirun. Cak Kirun. Manusia anti setrum. Anti setrum. Pas setrum ping 7 ra mati lho. Ya ya, sound system apike ini teko nggon aku 700 ngono gelem ora. 700 ndas. Anu Mas nyuwun purwo dadi mleh mau. Purwo dadi gentine. Wah, elok. Ane, yo. Rilianku mripat. Fire.